uang bumbung ya wes ya. Maga mas. Ayo doang gini. Wes tari di metlek clean ucul maga. Gak. Terima kasih atas sumbangan kebaya Anda kepada Yusali Kebaya Ponorogo. Semoga semakin sukses, semakin jaya juga. Dasar bulan mendadari wong lakos sadar rumah sono sasak abyoreng kartiko kakyo pospito si balik manual klincine dereng pandangke wae ya monggo klinci ucul heeh belok barang heeh spesial buat Yusali Kebaya Ponorogo. Yeah.
Panjenenganipun Pak Yatno menika wonten pamundhutanipun kapelut nggih. Nggih. Menika badhe kersa bawa monggo Pak Yatno. Pripun? Boten, boten manggane. Niki langsung berarti nggih. Pak Yatno, brengose deloken Mas. Nggih niku dalang. Kaya Gatot Kaca. Niku tunggale mawon kali Pak Sentro sami. Oh iya. Niki. Nggih. Pak Yatno menika dalang. Nggih. Alhamdulillah. Aku sak yane urung dijak. Gua urung, dek wingi bar karo Kang Jo, ya. Oke. Ya. Iki kapilut tembange. Ya. Mangga. Pinangan ana, Mak. Ya. Kalamun waros rirambu. Luar biasa. Pacen iki anane tansah rasa tresno kang tak sarwa mikir ati tan bisa jajem kaya rapi sangga jati saben wanci tansah anggodha ati nanging aku wati ploko pungkasane temah lan loro tresno nadyan ato yen katu nanging cagat sajroning ngatiku rongku nantang tresno iki wis kinodet sak dermo nglampahi yuk. Ula sama sopo gandun tatan luar
ati kowe skapilut sae bunga rasaku lamun bisa cacat seliramu. Kapilut wis diaturke. Suwanten Mas Dalang. Pripun, Mbak? Suwanten panjenengan menika lho. Napa? Jos saestu. Aja aja ngono ah, aja. Mergosane apik wis ngono wae. Nggih, jarang ngoten. Anu sak liyane sone ya apik, suwantene ora ninggalke. Nggih. Yo alhamdulillah yo yo elek-elek yo Mas Gareng yo. Nggih, mboten elek wong jenengan ke nggih. Sae to yo elek-elek niku. Niku luar biasa lho. Pripun? Wong jenenge Dalang niku sing purun nyuwanten nembang niku jarang sanget. Nggih. Nek nek Mas Yusuf niku luar biasa. Wong pamundutan remenari piyambak niku langsung dolekne dhewe. Lah seneng aku kok ya iki yo. Iki karek gendut. Wayange yo diusungi dhewe. Oh yo yo. Jangan jangan. Jangan ya. Enggak. Nanti terus usung-usung gamelan Dalang, jangan ya, Dek ya. Sok romantis. Lek nek Dalang laris selalu larang ki sok romantis. Paling ora ya kaya ngene. Yo Mbak Anggi piye? Ya Mbak Anggi. Niki mumpung pangge dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Jemenanmu apa senenganmu apa nek kene didono. Jemenan ki nek yo senengan to, Mas. Anu Mbak. Mare kesenengane iki lho, ati sewati niki nembang apa? Mas